biasanya sing dapok Joko Bandung iki pancak ngendang. Biasane iki po biasa po luar biasa. Tes tes tes. Pus busah basah koyo babatan pacing. Lho kae kok ana wanita kledang-kledang katon ayu kae sapa? Apa kae sing jenenge Jonggrang? Jonggrang. Jonggrang. Iya, kepiye to Joko Bandu? Kae sawangen. Prajuritmu ing Gupalawaya wis kaya babatan pacing mati kabeh. Piye Jonggrang? Kowe gelem tak pundut garwa apa ora? Agakku wis mati. Bandunge lagi mentem ya, Ji. Ayo kok penak temen tembungmu to Joko Bandung? Lho kok ngono. Kang Masku Prabu Gupala wae wis pok citrani nganti tek mangkaning pati. Nanging kowe kok nembung arep ngepek bojo karo aku iku ora bakalan kelakon lho Joko Bandung. Lho kok ora kelakon kowe piye? Kowe iki dadi wanita boyongan lho Jonggrang. Mumpung aku isih duwe kesabaran. Kowe gelem tak pundhut garwa yo. Yen kowe ora gelem tak pundhut garwa kuwi apa aku mau tampil kurang bagus apa apa? Ayo pancene ngono to. Apa kowe apa milih bajingan yang rentem iki. Ayo ngene-ngene saiki Joko Bandung. Iya piye? Aku gelem lelati marang sliramu. Ananging aku duwe panyuwun utawa pamundhut Joko Bandung. Oh, kowe duwe panyuwun to? Heeh, apa panyuwunmu waton ora tumurun lintang karo rembulan bakal tak udanani Jonggrang. Ya aku njaluk candi cacahe sewu sewengi kudu dadi Joko Bandung. Candi sewu sewengi kudu dadi. Heeh. 700 ego. Ayo kok nganyangku kepiye to? Nek oleh. Ya gak oleh wong nyuwunku sewu. Sewengi lan sewengi ngono ana watese. Aja nganti kedisian jago kluruk Joko Bandung. Oh, mesti tak udanani. Rewang-rewangan ya Jonggrang mergo abot tresnaku marang ke sliramu. Bakal tak udanani panyuwunmu. Aku bakal matek ajiku bolo sewu. Hei, Parman. Hei. Ya, Leng. Dewa Galeng. Ya. Temburu. Ya. Riwang-riwang ono. Aku arep matek ajiku bolo sewu ngudanani panjaluke Jonggrang. Tadio! Cukup. Hey,
rasa roro jonggrang manutung sumpun darwa jaka bentung aku duwe bebana seni sewon sawang ikutu Jonggrang iya kepiye Joko Bendu pas padake katamu Prabu Kupala gugur ana pelanggan kula mentaku tak boyong raton pegek Jonggrang